Yuk. Lalu, request. Ayo guyu. Dipegang mic-nya. Nggih, wilujeng dalu mak cange Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok mayar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jos ta? Nggih, Mas Yon kula biasane ditimbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso jodoh nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari duduk ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kowe nganggo sepelan sapa neh Dina? Kok gonta ganti Mas aku. Gonta ganti wis penak aku lho jane. Kok kulite mon klothok lah nak. Angger kulit yang lotok ganti. Ganti. Kuwi apa wig apa piye ta? Golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Komet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Jeneng aku metu dhewe kok. Malah paling dipecat ya. Ora wis metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Komet Om masih guru ya? masih tasik menika Oh, tapi jiwaku tetap pendidik, Mas. nggih to, malah sakniki dados dalang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan Mas Akbar terkenal lho. Nggih, Live malah streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam jengkulmu. Syahalam. Nggih. Kok wassalam? Salam. Sowira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Lho, Suwe men lho. Lah Mas Akbar ini dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru